Wala jauh sapa Allah taala wala taqrabu lan sesuatu dari sira kabeh azina iku. Inna muslimin dina iku kana ana apa zina iku fahisan tan Allah. Wa sa'alan Allah apa zina apane sabilan kalane. Ola ndika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam azina ta zina iku bisa nekake al-faqra ing fikir. Ai yukilu tegese nyithikaken barokah rezeki ing berkah rezeki. Rawan kainat bisopo Arab Ubawi wal Bihaqi Ibn Umar bin Khattab. Wa qala bisulkan Nabi alaihi wasallam inna ainaini utai zinani min patluru bisirotil musan bisirotil masna lawan bisirat masna maknane loro ainaini iku ana bingali ai ana du tegese ningali lama mari barang layak il kawahal koma iku ya juru bisa narik apa an-nabi kon dengan mau ilasina maring rawan yang disapa Ibnu Sa'd wa Tabari wa Naim an al-Qamah bin Wairis wa qala sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nabi tanai lan sa'iman rawatan al-ajnabiyyah ikang bangsa liya ai Allah diteksi boro-boro nisa yahilu kang halang lilo juru kedhe wong lanang An-Nadir Lirojuli an-nadir Lirojuli dimana an-nadir kanya ada apa nikahun nah iku nak minal kabair karena saya bro-bro dusuk di ida wujida tersenang dan temu apa syahwatu syahwat wakifalan dan wadirake apa alfitnah fitnah mailul qalbi dikse condongi ati ilaihinna maring nisa wa ilah lamun ora wujidat syahwat ya famqaddimatu zina mongko utai pengarepe zina iku laisan ora ana pamukot dimalan muka irun kilo sukti kama ini keterangan bizawajir dalam kitab bizawajir waqala kan ndika sapa kanjeng Nabi alaihi wasallam zina dijelaini utai zina sing loro iku al-masyu mlaku ai ila mahalil ma'asi tegese maring panggonan iku maksiat wa zina liyatain utawi zina sandul iku al-batsyu nabok zina aina ini te zinone meripat turut panadun ningali ai ilama te semari barang raya luka ora halal koma wa qala sebukanya Nabi alaihi wasallam zaniyatun utawi wadon zina lafal zaniyah bi fathizza lawan dua kata zaid wa sukunin nun dan diwaca sukun nun bahwa utawi sing dikarepke zaniyah iku lil mar'ah kedhe wong wadon zaniyah tun tewatan zina wahidatun kang siji ngono iku lakut itu bisa nglebur apa zaniyah amala sabina sanatan ngatasi utawa ing ngamal 70 taun warawalan cita sapa Ibnu Hibban fi sahih dalam sahih Ibnu Hibban dan ana demikian Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi Fa'abada merti-merti ibadah sapa abidun wong ahli ibadah min Bani Israil. Fa'abada demi nyembah wong ibadah sapa abid Allah subhanahu wa ta'ala dalam langgare atau tempat ngibadahe ngabid mau siti nang dalam zaman 80 apane aman taune. Fa'udrat dan udani apa al-ardi bumi fa'udrat dadi ijo Asrofa nimar soparo ibu pendito min somadi saking langgare Bani Israil yo somadi maknanya asli jane cara saya pilih ngarani sinagog yo tempat ibadah wong Yahudi Gujol Kristen somadi Papalan mengucap sopa abid lalu nazartu lamun manggon sopa insun pada kartu kuni iling sopa sun Allah sopa azdatu monggo harus tambah-tambah insun apa nabaran keberusan karena jelas ini manggon sopa ngabid wa ma'amulan iku barang sedangkan ngabid noro ikun tenoro cici Allah rifan toro diurung Pakai nama susu tua utai api cukup fil ardi dalam bumi. Lapai itu lakiat bukan ketemu ing abid sapa iwat ngoten.
Falamnya zalim ora bisa disuruh leren-leren sapa ning abid kuyukar limaha. Ngomongi sapa abid ing mas anggota kalamban ngomongi sapa man abid aja omong hatta wasya sing jima utawa ngungkuri sapa abid ing man. Kuma ubiya kumis makut sapa aling abid panazara. Kemudian temurun sapa al-ghadiru kali. Kalau biru maknanya apa? Kali yang mriki. Liyastahimma. Nggih kali supaya adus. Panazarat ini medun. Sapa abid al-ghadira ing kabeh. Yastahimma supaya adus sapa ne abid wajah ini teko sapa sailun wong kang jaluk. Pak umatun isyarah sapa sa'il ilai maring abid ayat budaya dan nyebut sapa ngabid ar-rohi ing rajul mama tandung mati sapa ngabid fawazanat uni nimbang fawu zinat uni den timbang apa ibadatu siti nasanatan ngibadai suwidak tahun mau bitil kazinah lan bitil kazaniyah lan mengkono-mengkono oleh zina sepisan. Para jahat memiliki unggul apa azaniyah tu dosane zina mau dihasanati ngungkuli kebagusane abid kemudian dan cara para lukurati awrahifan para durma hasanati bareng satane kebagusane abid para jahat memiliki unggul apa hasanati kebagusane abid pawurat ini dengan pura sekolah abid kadang menggunakan hadis di zawajir dalam kitab zawajir maksudnya oleh ibadah swidak tahun lama apa-apane mergo kebusa nganggo zina sepisan. Tapi alhamdulillah iso ditulungi nganggo sedekah. Papalan semoga Nabi alaihi wasallam min dzambin ora utai dosa pada syirik dalam sausi syirik el kudus pun iku adumul abwat indallah dalam persen Allah min nutfatin kantibang mani wadu'aha kang nyelakin nufasa para julun wana firah min dalam rahim layakul kang halal rahim lalu rajul bahwa ini hati sopa ibnu abid dunia anil haisam bin malik atoi pokoknya dua adalah hadis utai tak terapani ikilah hadis ikuana zina kami sini zina ikulah akbarul kabar ini disopi bakal dalam sawsikur lakin fi ahadisa tapi itu dalam beberapa hadis ashaha kalau suami ada ketiba yang hadis anak akbarua utawi luwih diberi kabair bakal dalam sawsikur kulikwal rumah dan wong kada bae menggunakan keterangan apa dawuh sunudwa keindah sopal azizi imam azizi waqala semoga Nabi sallallahu alaihi wasallam di ahli nar iku tepet dua ahli neraka sayhatun maujud ana panjerit bengok-bengok minit nirihin saking bajine ambu minit nirihi farji zani saking bajine gandane farjine wong kang zina waqala semuanya Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Tabrani dalam riwayat Imam Tabrani inna zina dalam seni pro kang zina iku lak tastailu murub apa wujuh raine zina apane naron waqala semuanya Nabi sallallahu alaihi wasallam al-ghina utawi sifat suki wa zina lan zina ikhlas layat tamian ora kumpul karune wa qala sallallahu alaihi wasallam tarku zina utawi tinggal zina ikhlas yuri suki bisa nekaken apa tarku al bina suki ayub siru sing kekehake apa tarku alis ko mesti wa qala sallallahu alaihi wasallam utai salun zana musamman bina iklan lafal atau bina lil fa'il lafal zana bina fa'il Zunia membuat zina saubima bil bina iklawan bina lil makul walau bi khaytani dari senajan lawan pager tembok umaiman rawahu jitai hadis sapa Ibnu Najjar an Anas bin Malik qala suwan menawi bahwa utai iklan kula isyarah ila annaman muslim orang annamin okupati zina muslim itu sing tatrapan zina apa ma barang lagu dalam nora apa yu ajal yang terjadi gigi apa ma di dunia dalam dunia
bahwa utama iku aya kaya tumiko apa zina-zina fiba di ahli dari dalam setengah keluargane umai bak sunat hatman kelawan mesti makdiyat dan mesti ditahan. Pokok ujian penciptaan jawaban muslim kelakuan ibu kila dan ucapakan libatin mulut. Kedua setengah pira-pira raku. Apa inaman temusune wong jana kang zina sapa wong. Wa au fa'ala utawa nglakoni sapa man saen min mukaddimat zina sing pengarepe zina. Yuktasu mengeten kisos sapa mislus padane man min duriyati saking keturunan man. Pak Roda tuningan kami sapa mani kuratu mau ayu jariba yen ton jajal sapa malik dari kaem kono yuktasu fi binti dalam anak wedoke malik. Wa kana ana apa bintun ana iku riwayatul hasan dalam katok-katok bagus wal jamalilan ayu. Kata rokahan mengkon ninggal sebuah malik yang bintah mama imro'atin barang satane wong wadon fakiratin kang putih wa ya utai imro'ah ikulah muzayyanatun wadon kang macah wa mahalan iku barang satane imro'ah min anwa'il kuliyi uta sangking piro-piro wernane pepaes wal kulal dan yutegese pepaes perhiasan. Wa amalan perintah sapa malik ing imro'ah ala tamna yen to ora nyegah sapa imro'ah ahad dan suci arada kang arepake sapa ahad ata'arud ing liringi ton jolaha maring imro'ah bi ayyishain lan jenis suci. Wa amaraha lan perintah sapa malik ing imro'ah bi kasfi wajhiha lawan buka raine imro'ah wa antatu paring mubeng-mubeng sapa imro'ah dia lawan ibnatah atau anak wedok iratu mau al aswaqa ing biro-biro pasar fa amta talat mutul manut sopan maratu wadon mau paman marat mongko rali wan sopan biya kan gowo bintun kang gowo anak iratu mau ala ahad bin tasna suci ila wa atraf coba yen ton dipluake sapa ahad minha saking doa hayaan rodin isin wa hujulan lan banget isin. Walam nyamud dalan ora ndawakake sapa ahad bin suci madro ing peningane ahad ilaiha maring bintun. Palam maqrubat masus par dia lan bintun sapa marang milat dari maring umairatu arodat lan ngarepake sapa ibu ahad kula ing lebu. Dia kelawan gawa bintun amsakah. Mongko ngeker ing sapa insan manusa. Fakab bala mung ngambung sapa insan ha ing bintun. Tumandaba tumri lunga sapa insan anha tinggal samping bintun. Kata kalau menglebuso bintun ala abiya kasih babane bintun ya ratu mau. Pasalan tumli takon sopo aking bintun aman sayang barang wakwakan tumiko roman. Kata kalau tumli nutur sopo bintun lalu maring abun alpus sota ing ceritani kita namanya kelan sepadane atau sampurnane bisa pakai ceritani. Rasa jadah tumli sujud sapa abun ya ratu mau syukron lan dene syukur syukrullah wa syukur lillahi maring Allah taala wa qala dan ngucap sapa alhamdulillah ma waqa ora tumiko minni saesun fi umri dalam umur isun apa illa tublatan coba sambungan wahidatan masbisan fi imra'atin dalam wadon wahidatin kang Fakat khusus tu tembus dari kisah sapa insun bias babu belakang ibnatai kada saking anak wadon nur insun iki fil jawahir al lisama kondi ramu kada kaya menguterangkan fil jawahir ing dalam kitab jawahir lisama kondi kedua Imam Samarqandi. Wa qala lan kusubukan Nabi sallallahu alaihi wasallam man utai samani uzana mungkin soman fi imratin lan wadon muslimat dan sikap Islam kau kafir atau kafir qurratin podo merdeka au amatin wadon anak padahal membuka sallallahu alaihi wasallam fi qabri dalam kuburan iman sama niata abwabin wolu piro-piro lawang minan nalisang yang rujukan metu minantil kal abwab saya mengkono lawang apa ribun piro-piro kalau jengking wahayatun dan piro-piro ulo
ila yaumil qiyamah mung marujuk dina kiamat. Wa anulan riwayat disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa anau berikan Nabi qala sallallahu Nabi fi jahannam ikut dalam rokok jahannam wadin utawi no jurang fi kan dalam wadin nopo hayatun utawi ulo hayatun utawi saben-saben ulo suci kula suknun sakan delik gulune unta kula suknun rokok batil bair gedene sak gulune unta talsahu kang nyopot apa haid mungtari sholat ing wong kang ninggal sholat fayuhla nuli umek apa semua upasi utawa racun haid mau jismi dalam awake tali sholat sabina sanatan dalam zaman 70 tahun Tumaya taharro mutumi dadi bosok apa lakmuhu daging tali sholat wa inna fi jahannam lan iku dalam neraka jahanam wadiyan mujud ana jurang ismuhu utawi jenenge wadin jurang mau iku lak jabul husni sumur kesusahan fi dalam jabul husni hayatan dayro ulo wa aqaribun lan kala cedhing ulo akro bintai sampeyan kala cedhing minha saking aqarib iku lak biqadrin biwali kan sak dene biwal yo jenis unta laha iku tepet duwene akrab sabuna utawi 70 apane syaukatan entupe fikuli syaukatin iku tepet dalem saben-saben entup siji rawiyatu sumin utawi wadai upas wadai racun tadribu kang nyokoti apa kulu akrab azani ing wong kang dina wa tamrohulan mesokake apa akrab sumaha ing upase ora agama bijismin dalam awake zani jadi dunung sapa zani miroratan mirorata wajhiha ing paite larane akrab oleh nemu alfa sana dalam zaman sekarang dicopot pisang oleh Rasulullah 1000 tahun si Rasul lumayan taharat itu soal minggu dan gizani yasilan mili min faji saya bersedia opo alfa ikun anak waswadi tulan anak anak yang disebut pada apa yang kurang keterangan di zawajin dalam kitab zawajin qala Allah ta'ala walati utai mengkono tahu te berobongan dan yatina kamu tenakan sapa lagi alfa syata yang gawe Allah minisa itu saking berobongan den kabeh fastashidu mongko padha neksekno sira kabeh alaina ing atase alati arbatan ing wong papat mingkum saking sira kabeh wa qala Allah ta'ala waladani utawi wong loro ya dia kang nekani sapa alladani ing mata mingkum sing sira kabeh fa'adu matum natrapi sira fa'adu mangko natrapono sira ing alladani fa intaba mongko lamun padha metobat sapa loro wa aslaha lan padha gawe bagus sapa wong loro fa'arudu mongko padha mengo sira kabeh huma saing ladani innallaha